Kendangannya ya penak ya Mas. Penak wong cah enom kok padake nek wong tuwa ki monoton. Heeh, nek cah enom ki sing-sing. Wah, nggih. Menika Mas Bayu. Mas Bayu. Kaya anu bojoku mbiyen jenenge ya Bayu. Kok ngono kuwi? Sing mbiyen tapi Mas. Mati kae. Waduh, modarke wong yo nggo conto kok malah kaya. Mas, nek mboten klentu awake dhewe wis tau nen kono ki ya Mas ya. Nggih, Nggih to? heeh, nggih. Ya kok kene iki pokoke matur sembah nuwun sedaya keluarga ageng endi iki Babadan iki Pak nggih. Babadan Berjo. Ngargayasa mugi dados seduluran ingkang sae. Pangapunten wontene dongkrek, wontene alros tanggih namung kados mekaten. Mbok menawi tebih saking Samurwat bendara kula Banganton Polri nyuwun ageng ing samudra pangaksami. Monggo kalajengaken. Aku tak rada rene sing ngendang ra ketok Mas. Ngene ketake. Katrewir ing panggir bisa. Iya. Kerja. Wau nitih napa, Pak? Saking kerja wau nitih napa? Sepur mini, Mbak. Wah, nak sepur kelinci, Mas. Iya. Ala apa kuat munggah ngene-ngene iki? Kuat ae padake. Nun, Ngurung barang apa? Alah jenengan ki wong tumpakane Alphard tok ya sepur kimcil. Lah nggih ora Alphard ning Alphard iki. Kok Alphard e lho. Kowe tak toke nek nang kene tak toke. Beda ngger ning Sragen kata tak goceki ya ngono. Iya, ndak didem kok wong mendem kok ning kono kok ya. Aku ora mlaku-mlaku rono, Lem. Nggih? Kesel aku. Oh, lah kesel. Nggih, Mbak menawi mengke
saking besan ngersake lagun menapa ibu-ibu, bapak-bapak monggo. Matur kalih Mas MC ingkang bagus dhewe nika. Nggih, ngetika sedotan. Katliwir laing mandir yang bar prei to Len. Nggih. Leh semangat. Ya sajak Pak Dalang niku nembe kelegan. Alhamdulillah sasi iki wis sasi iki sudah kecandak. Alhamdulillah. Setorane sampun? Kecandak kabeh. Liyane MC lho ya. MC ra nutut apa ora nutut. Sakmene iki sing paling sugih dhewe iki Mas Wirya. Wirya. Itu kebutuhan tidak ada. Omahe gedhe setorane mung 250 ning BKK Kecamatan Karangmalang kuwi wedine ra jamak-jamak. Lah mbok loske manuk mureh kae wis kabeh nutut kok setoran 250 e kok. Ono pake ndek selepan Len. Selepan siji ning pejokan Sardidol ning kok. Alah Mas, setoran 250 e kok ya mumet. Iya. Ning ya alhamdulillah sing penting kanca-kanca nyun sewu disyukuri. Heeh, nembe wonten kanugrahan rada laris ning jodoh kemaki. Elingono nek poso ya dadi kere doan. Mas, niki wonten pamundutan. Nggih. Ibu, oh nggih mau nyanyi ayang-ayang. Oh ngoten. Oh nggih. Kersake anyang-anyangan Mas, ayang-ayang. 200 mangkaden. 200? Walah dalalala. Rada larang ae. Nggih, sik aku tak mapan sik ya. Halah ajeng nyanyi to, Mbah?